Alhamdulillah kita kepanggih malih ing dalu menika nggih menika nglajengaken materi kala kepengker pekan kemarin terkait dengan tiga perkawis ingkang saged nyelametaken dumateng manungsa lan tigang perkawis ingkang saged merusak manusia lan ingkang ketiga nggih menika tigang perkawis ingkang saged ningkataken derajatipun manungsa lan ingkang terakhir inggih menika tigang perkawis ingkang saged nglebur dosa-dosanipun para manungsa. Saderengipun kawula wangsuli materi kala wingi inggih menika an Abi Hurairah radhiyallahu an dipun riwayataken saking Abu Hurairah radhiyallahu an wasmuhu Abdurrahman bin Sakhr. Dados Abu Hurairah niku julukan nggih. Kados Abu Lahab, Abu Jahal niku sedaya niku julukan, panggilan. Abu Hurairah nggih ngoten. Abu Hurairah niku nggih panggilan. Abu Hurairah niku artosipun bapake kucing. Mboten kok kucing niku yoga-yogane niku mboten. Ning kranten tresnanipun dumateng hayawan ingkang namanipun kucing pramila Abu Hurairah utawi Abdurrahman bin Sakhr menika dipun juluki kalih Abu Hurairah. Nah, terus Abu Hurairah niku ngandikaaken annahu qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam salasun munjiyatun utawi tigang perkawis iku munjiyatun saged nyelametaken manungsa ingkang sepindah kala wingi sampun dipun jelasaken bilih ingkang pertama napa niki fa khasyatullah nggih menika ajrih dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala salah setunggalé menika. Terus ingkang saged nyelametaken manungsa inggih menika tiyang ingkang tansah ajrih dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala fis sirri wal alaniyah ing dalam kahanan sepi utawi kahanan rame. Biasanipun nek sepi niku nggih sok kala kita niku kesupen. Nek dipun awasi kalih Gusti Allah. Terkadang nggih nuwun sewu sifate menungsa niku nek mboten ditingali menungsa biasane sok kala kesupen. Sok kala niku lali. Iki salah utawa bener, iki subhat utawa mboten subhat. Terkadang ngoten. Pramila menggaipun tiyang ingkang saged slamet ing dalam donyanipun inggih menika fa khasyatullahi taala fis sirri wal alaniyah. Inggih menika tiyang ingkang ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala fis sirri ing dalam sepi wal alaniyati lan ing dalam kahanan rame. Ingkang angka salajengipun ingkang kalih inggih menika wal qasdu fil faqri wal ghina. Nggih menika sedengan niku sedang-sedang saja. Duka niku ing dalem fakir utawi ing dalem tatkala sugih. Tatkala napa niku sok kala menika nggadah yatra utawi mboten nggih biasa-biasa mawon tarah nggih mboten wonten. Dan nek tiyang ingkang sugih nek kok saged sederhana, saged biasa-biasa mawon niki termasuk tiang-tiang ingkang slamet wonten ing dalam donyanipun. Sampun dipun jelasaken wonten hadis qudsi, dipun jelasaken Allah Subhanahu wa taala itu paling cinta dumateng tiang ingkang sugih tur dermawan. Dados nuwun sewu Gusti Allah niku pertama kali cinta niku tiang sugih ingkang dermawan. Tapi Gusti Allah niku paling cinta langkung tresna dumateng tiyang miskin ning dermawan. Nah niki lho. Terus niku dipun hubungaken kalih hadis qudsi lintunipun ingkang kalih inggih menika Gusti Allah menika tresna dumateng ingkang tawadhu andap asor rendah hati. Terus Gusti Allah menika tresna dumateng tiyang ingkang miskin ning andap asor. Ning Gusti Allah langkung tresna dumateng tiyang sugih ning andap asor. Tiyang nuwun sewu, tiyang menika nek miskin mboten patek nggadahi bondo, nek ajeng sombong nggih
kebacut. Nek asor rumangsa randuwe itu pun wajar. Ning nek tiyang sugih biasane pun umumipun tiyang sugih niku sakala sombong. Sakala ning nek tiyang sugih menika purun andhap asor utawi tawadhu ing dalam alam donya mongko Gusti Allah niku langkung tresna dumateng tiyang sugih ingkang andhap asor utawi tawadhu. Nah niki ingkang angka 3 inggih menika Gusti Allah niku tresna dumateng tiyang ingkang tobat taibun. Tresna dumateng tiyang tobat inggih menika tiyang sepuh ingkang purun tobat. Nggih sak pantesipun sak wajaripun nek tiyang sepuh menika tarah pun titi wancine pados sangune urip kangge manggihi Gusti Allah. Pramila nek menawi wonten tiyang sepuh ingkang purun tobat, Gusti Allah remen tresna ning Gusti Allah langkung tresna dumateng tiyang nem-neman ingkang purun tobat. Kranten napa ngetos piyambak tiyang nom niku kados pundi? Darahipun merah, darahipun biru wonten mboten? Darahipun merah bergejolak, semangat. Biasanipun kadang awis nuwun sewu pemuda itu terkadang sifatipun labil ya. Labil niku manut grubyuk. Biasanya nek dijak negatif nggih negatif purun, positif nggih purun. Nang Gusti Allah niku langkung tresna dumateng tiyang nem-neman ingkang tansah ihyauddin. Tiyang piyanten pemuda ingkang purun nguri-nguri utawi nguripaken agamanipun Gusti Allah. Salah setunggalipun inggih menika taubat. Hidupnya masa-masa mudanya hanya untuk menimba ilmunya Allah dan menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan niku pramila mriki dipun jelasaken tigang perkawis ingkang saged nylametaken manungsa inggih menika ingkang kalih inggih menika wal qasdu fil faqri wal ghina. Inggih menika sedang-sedang saja tengah-tengah mawon anggenipun nglampahi pagesangan. Tatkala menungso niku sugih nggih biasa, melarat nggih biasa. Tarah pun pantes nek mboten tak gadah yatra biasane lho nuwun sewu nggih. Secara finansial kehidupan manusia pada umumnya orang itu dilihat apa yang mereka miliki. Nah, ngoten. Terus sing saya pripun niku? Sugih biasa-biasa mawon apa miskin biasa-biasa mawon? Pilih pundi? Pilih pundi Pak Bu? Pilih sugih to nggih? Pilih sugih ning andhap asor sedang-sedang saja. Mboten tek ngetokne sugih, nyatane dhuwite ten dalem mboten wonten. Nggih. Nggih ngoten niku nggih niku ngendikanipun Abu Hurairah ngoten niku. Ingkang angka 3 inggih menika wal adlu fir ridha wal ghadab. Inggih menika adil ing dalem tatkala ikhlas utawi ridha seneng wal ghadabi lan kahanan nesu. Dados kita jelas menawi ikhlas ridha seneng biasanya nek memutuskan sesuatu nggih pun sak wajare nek adil. Lah terkadang ketika kita itu dikondisikan dengan emosi atau darah tinggi kambuh nesu biasanipun sifat adil niku mboten ketinggal. Dengan cara apapun terkadang menggunakan cara yang tidak benar. Nah, niki. Makanya Gusti Allah Subhanahu wa taala ngendikaken bi ayyadhibalillahi wa yardha liridhahu. Dados artosipun nggih menika kalih gambaran nggih menika anggenipun bendu dumateng Allah lan ridha dumateng napa niku titahipun utawi anggenipun bagi Allah Subhanahu wa taala. Dados sifat adil menika kedah dipun miliki dumateng tiyang sinten kemawon ingkang kondisinipun menika duka kahanan seneng utawi kahanan nesu utawi mboten seneng bahasane ngoten. Niki aurat-aurat kita sedaya ingkang gadhahi putra wayah biasanipun nuwun sewu utawi bapak guru utawi ustadz-ustadzah mungkin nggih ketika atau seorang pimpinan ketika dalam kondisi senang mungkin dalam memutuskan sesuatu adil itu lebih dominan. Ning terkadang nuwun sewu ketika kondisi marah sudah, makanya di dalam ilmu fikih dipun ngendikaken ketika engkau marah janganlah memutuskan sesuatu hal. Karena itu secara hukumnya tidak sah. Biasanya pun itu dikontrol oleh hawa nafsu, tidak dikontrol dengan akal yang sehat. Nah,
Biasane ngoten niku nek ten fikih ngoten niku. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, ingkang salajengipun wa amal muhlikatu, anapun utawi perkara ingkang rusak dumateng manungsa iku fashun syadidun, inggih menika cetil tur banget. Fashun niku cetil utawi bakhlun cetil. Syadidun kang banget, tiyang menika cetile ra karo-karon paribasan nyawuk banyu ora kecer. Paribasan ngoten niku nuwun sewu. Bahasane tiyang Jawi niku nyawuk banyu mboten ketes. Sampai ngoten niku. Niku saking cetile menungso. Jaluki dana nggih maulutan baulet sesuk. Nuwun sewu lho nggih niki. Niki kadang niku nggih terkadang ada pada diri kita. Kalau kita menawi kita menika mboten mampu secara finansial, kita sebaiknya berkontribusi dengan apa yang kita miliki, mungkin tenaga, mungkin pikiran, lan sak pinunggalanipun. Jangan sampai semuanya tidak berkontribusi. Sampun ngantos kita niku mboten ikut andil dalam hal kebaikan. Nek mboten belas, yo nemen nyumbang ora, bantu tenaga ora, langgek per ngelek-ngelek, waduh. Sumpek ngrasane piantun ngatos ngoten niku ya. Masa napa wonten nggih wonten wonten alam donya niki isine nggih ngoten niku. Jejere wayang ngoten niku lho, wonten Pandhawa, wonten Kurawa, wonten sing dijejer niku blas tidak berfungsi sama sekali di dunia. Sing dijejer niku lho. Niku mboten blas mboten dijogetne blas niku. Namung isene donya. Nah, ngoten niku nek ten wayangan nggih isen-isene geber. Tidak pernah dipermainkan oleh dalang. Tidak punya fungsi di dalam kehidupan ini. Makanya jadilah orang yang baik untuk bisa menghiasi dunia ini sehingga kita dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun ingkang kalih inggih menika pundi lawan nun sewu nggih. Wa ijabul mar'i binafsihi. Nggih. Dados ingkang angka kalih inggih menika sampun ngantos kita menika membanggakan diri. Terus ketika kita itu membanggakan diri kita, ujub dumateng apa yang kita miliki, itu pasti akan merusak kehidupan kita. Jadi ketika kita memiliki apapun itu, jenisnya apapun, bentuknya apapun, janganlah kita itu mempunyai sifat ujub, bangga terhadap diri kita. Sampun ngantos gumunan, aku iso ngene ya. Aku iso ngene, aku iso ngene, aku iso ngene. Iki kabeh krana aku lan sembarangane. Lah ngoten niku naminipun ujub. Jadi kita tidak diperkenankan sebagai seorang muslim kita tuh ujub membanggakan diri kita. Jadi ketika kita memiliki apapun, status apapun dalam kehidupan kita, pramila kita mboten dipun parengaken kalih Kanjeng Nabi membanggakan apa yang kita miliki. Sehingga nanti ketika kita niku membanggakan diri kita piyambak niki, maka sifat takabur utawi sombong biasanipun muncul sedikit demi sedikit. Makanya ketika orang sombong itu akan menghancurkan kehidupannya. Niki laranganipun Kanjeng Nabi. Salajengipun nggih menika wa amat darajatu, anapun utawi pira-pira perkara ingkang saged ngangkat derajat manungsa. Niki derajate manungsa niku bisa terangkat iku fa ifsa'us salami, inggih menika membiasaaken membudayakan salam. Uluk salam. Ten pundi kemawon kita menika dipun sunahaken inggih menika mengucapkan salam. Ai idharus salami bainan nas, inggih menika ndhahiraken mertelakaken salam bainan nasi ing dalem antaranipun manungsa. Di kalangan manusia, di komunitas manusia, monggo kita menika dipun sunahaken, dipun anjuraken untuk senantiasa mengucapkan salam. Membudayakan, membiasakan. Itu penting, bi antu salima alaman arafta. Dengan gambaran kados pundi, dengan gambaran yen to ngucapaken salam alaman ing atase manungsa araftahu kang ngerti sapa sira ing man. Baik kita itu tahu
walam ta'rifu waman lam ta'rifu waman lan ing menungso lam ta'rifu kang ora ngerti sapa sira ing man. Dados artosipun ketika kita itu kenal maupun tidak kenal dengan manusia, usahakan budidayakan kita menika ngucapaken salam. Apalagi kita tahu bahwasanya yang di hadapan kita atau kita ketemu itu sesama muslim. Itu sangat-sangat dianjurkan. Kok saged ngonten mongko derajatipun kita wonten alam donya niku diangkat kalih Allah Subhanahu wa taala. Dan iki terkadang nuwun sewu nggih, karena tidak terbiasa inilah ngucapaken salam niku wabot. Kranten napa mboten biasa. Lah terkadang nuwun sewu secara ilmu fikihnya ketika kita bertemu dengan manusia yang kita tahu, kita ngertos bilih tiyang kalau beragama bukan muslim, maka kita tidak disunahkan, bahkan tidak diwajibkan untuk mengucapkan salam sebagaimana salam yang diajarkan Rasulullah. Itu khusus kepada orang yang kalau orang itu kita tahu bukan beragama Islam. Lah nek menawi kita niku didisiki, misalnya kadang bagi mereka mengucapkan salam itu kan bukan sesuatu aturan, bukan suatu tuntunan. Itu dianggap biasa saja. Ketika ada saudara kita yang tidak muslim mengucapkan salam kepada kita, maka kita juga tidak punya kewajiban untuk menjawab salam. Tapi boleh mengucapkan alaika, ngoten mawon tok. Pripun, Pak? Alaika. Alaikum, ngoten mawon. Sampun ngantos waalaikumsalam, mboten wareng, mboten wareng. Dados cukup mengucapkan waalaikum, ngoten mawon. Itu kalau kita tahu bahwasanya siapa yang mengucapkan salam itu bukan orang muslim. Itu aturan main ngoten. Kranten napa? Kranten mereka itu bukan saudara seiman kita. Ngoten. Bukan berarti kita cedhel mboten. Itulah aturan di Islam, syariat Islam. Wah, kula jawab wae. Jawabe pripun? Waalaikum ngoten mawon. Salame mboten wonten. Mboten waalaikumsalam mboten. Itu dikhususkan hanya untuk saudara seiman. Nah, ngoten nggih. Nah, itu makanya ini penting dumateng kita sedaya anginipun membiasakan idharus salam, mertelaake salam, atosipun mertelaake niku memperlihatkan salam. Artinya budayakan salam ing dalem antaranipun manungsa ketika kita menika ngertos napa mboten ngertos, kenal napa mboten kenal. Kecuali kalau kenal itu yang tidak beragama Islam, kita tidak wajib mengucapkan salam. Hanya permisi ngoten mawon. Selamat siang, selamat pagi monggo lah. Sugeng enjing monggo. Selain salam, tetap ada etika tertentu yang diajarkan di dalam agama. Terus salajengipun ingkang kalih wa it'amut ta'am inggih menika maringi dedaharan. Ailid dhaifi wal ja'i inggih menika dumateng lil dhaifi maring tamu wal ja'i lan maring tiyang ingkang luwe. Dados menawi kita pengen derajat kita niku diangkat kalih Allah Subhanahu wa taala, menawi kita menika nggadahi tamu utawi ngertos tiyang niku keluwen, mongko kita menika kedah nggadahi sifat dermawan. Nggih, dermawan niku nggih maringi dedaharan. Bahkan ini disebutkan dalam hadis Rasulullah yang lain bahwasanya orang yang it'amul ji'an maringi dedaharan dumateng tiyang ingkang luwe menika menggahipun swarga niku dipun rantos, dipun tunggu-tunggu kalih swarga. Dirindukan oleh surga tiyang ingkang biasa maringi dedaharan dumateng tiyang sanes. Inilah Islam itu hebat. Niki supados derajat kita nginggil. Menggahipun Allah Subhanahu wa taala lan menggahipun para manungsa. Mboten wonten tinanipun wonten ing alam donya menika nek tiyang niku seneng weweh kok didoi manungsa niku mboten mungkin. Bahkan wonten ing alam donya pun sudah dimuliakan banyak orang. Pramila sejatosipun ketika kita itu peka niku mboten gampil.
peka terhadap lingkungan kita, saudara kita, siapapun yang kita jumpai. Ketika kita meyakini bahwasanya orang yang kita jumpai itu butuh bantuan daripada kita, monggo menawi kita menika saged, secepatnya lah kita berikan apa yang kita miliki, atau secepatnya kita bantu sesuai dengan apa yang kita miliki. Monggo, tidak ada ukuran tertentu di dalam Islam dalam membantu seseorang. Memang boten wonten ketentuan tertentu, kecuali zakat yang sudah diatur secara fikih atau syariatnya. Benten terkait dengan memberi niki bebas. Monggo. Salajengipun ingkang angka 3 inggih menawa wassalatu lan salat bilaili ing dalem wayah wengi wan nasu halih utawi menungso iku niyamun enak-enak turu. Niki hubunganipun kalih tiyang ingkang salat dalu, salat malam. Pramila nek kita sedaya, keluarga kita, putra wayah kita, dzurriyyah kita, kalau pengen menjadi orang yang alim, itu membiasakan diri mawon anggenipun nglampahi salat dalu, salat malam, utawi ingkang kita kenal nggih menika salat tahajud. Salat tahajud kali qiyamul lail benten to nggih? Benten apa mboten? Qiyamul lail kali tahajud benten apa mboten, Bu? Benten nggih. Qiyamul lail itu dikerjakan setelah salat Isya. Menawi tahajud niku dipun kerjaaken utawi dipun lampahi sak sampunipun sare, dan itu di sepertiga malam. Sampun lho, salat tarawih itu kan dikerjakan setelah salat Isya. Dan itu pun tidak harus sare min mboten. Makanya salat tarawih itu bisa dikatakan qiyamul lail. Nek tahajud benten melih diusahakan tidur rumiyin utawi sare rumiyin. Dan waktunya di sepertiga malam. Ngoten nggih. Niki sedaya jamaah ben dinten salat dalu nggih. Isya. Qiyamul lail mana mboten. Nek estu mboten saged napa wungu utawi bangun malam, minimal sakderengipun sare jenengan salat witir. 1 rakaat mantenipun sare. Paling mboten kita sudah mengerjakan qiyamul lail yaitu salat witir. Nggih ngoten mawon kan sekeca nggih. Utawi jenengan salat ba'da Isya jam 09.00, jam 11.00 monggo 11 rakaat nggih monggo mawon. Nanti ketika kita menika sare, mantun niku wungu, siram, pakai wewangian, baju bersih, salat ngadep nyembah dumateng ngarsa dalem Allah kali salat tahajud. Itu luar biasa. Tidak ada orang yang terkena kanker. Ngertos ya? Orang yang salat malam itu rutin, tidak kemungkinan kecil terkena penyakit kanker itu kecil banget, ngoten. Dados terapinya orang yang kena kanker apapun, tumor apapun, biasakan mawon salat dan keranten secara ilmu kesehatan di waktu itu banyak sistem tubuh kita tuh mengeluarkan racun jam-jam sepertiga malam. Ternyata Rasulullah SAW menika dokter yang paling hebat walaupun buatan pernah sekolah kedokteran. Diteliti lah pramila Kanjeng Nabi itu lebih ke ilmu praktek amaliyah. Nah, pramila bapak-bapak, ibu-ibu yang dipurmati Allah Subhanahu wa taala, maksudipun napa ta mriki ayat tahajjudu fi jawfil lail hala ghaflatin nasi fil ladzatin naum. Inggih menika salat tahajud fi jawfil laili ing dalem tengah-tengahe wengi, hala ghaflatin nasi ing dalem tingkah anggenipun menungso niku lali fil ladzatin naumi ing dalem enak-enak turu. Banyak orang semuanya tidur, menikmati tiduripun, kita tansah nyembah madhep mantep nyembah dumateng ngarsa dalem Allah inggih menika salat tahajud. Paling mboten seminggu niku ping 7 lah nggih. Salat dalu nggih. Paling mboten niku ping 7 lah. 7. Berarti napa? Bendinten. Pun sepuh niku ajeng pados napa to? Nggih to?
namung pados sangu. Ajeng nyambut damel aurat nggih mboten kiat nggih napa mboten? Nggih, salat tahajud, salat sunah napa kemawon monggo. Niku minangka sangu menggahipun tiyang ingkang sampun sepuh. Lah sing nom-nom pripun? Lah ya nggih tetep ngoten sami no. Keranten napa ajal itu tidak mengenal waktu, tempat, ruang dan lintunipun. Nggih, niku. Nah, niku terkait dengan napa niku perkawis-perkawis ingkang saged ngangkat derajatipun manungsa inggih menika kula singkat inggih menika membudayakan salam. Ingkang angka kalih inggih menika salat napa niku paring dedaharan dumateng tamu. Tamu yang datang itu minimal kasihlah sesuatu yang panjenengan gadahi. Toya lah. Klep aqua monggo sak gadahe panjenengan. Muliakan tamu itu nggih. Nek mboten gadah klep napa kran. Kran niku cerengan ngoten. Yakin mawon mugi-mugi mboten wonten bakterinipun amin ngoten. Nggih to. Lah nek tamu niku yakin insyaallah tidak ada masalah lho nggih to. Zaman rumiyin mawon ngombe toya sumur kula alitanipun nggih biasa mboten pilek watuk mboten. Sing penting napa yakin. Nggih, ingkang angka salajenging menika salat dalu utawi salat tahajud. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu, sareng-sareng kita membiasakan diri salat dalu, salat tahajud, qiyamul lail supados napa ini salah satu salat sunah yang bisa menyempurnakan menambah kesempurnaan daripada ibadah yang murni, ibadah mahdoh inggih menika salat wajib. Nah, bisa menyempurnakan, bahkan itu bisa menambahi dari pahala-pahala salat wajib. Ingkang salajengipun wa ammal kaffaratu anapun utawi pira-pira perkara ingkang saged nglebur dosa. Ai allati adatuha amtamha al khati'ah inggih menika perkawis adatuha kang utawi allati iku antamhuha nglebur al khati'ata ing kesalahan utawi ing keluputan. Napa kemawon to perkawis-perkawis ingkang saged nglebur perkara ingkang ala utawi perkara ingkang salah inggih menika pertama fa isbahul wudu'i iku khobaripun amma. Nek wonten amma niku khobare mesti pakai fa ya. Fa isbahul wudu inggih menika nyampurnaaken anggenipun kita menika wudu. Nek wudu menika usahakan sempurna. Sempurna niku napa syarat rukunipun kudu dipun lampahi. Syukur-syukur ditambahi doa setiap anggota badan yang kita basuh. Wonten to dungane wonten. Nek secara singkat nggih namung niat. Terus napa niku membasuh muka niku nek rukune nggih mantun niku membasuh kedua tangan, mengusap rambut. Terus napa niki suku terus tertib niku rukun yang singkat, tapi alangkah baiknya kita menika menyempurnakan wudu itu setelah rukunnya yaitu sunahipun. Dipun lengkapi. Kados ngeten iki nggih, masyaallah. Terus napa niku berkumur 3 kali terus istinsyak. Istinsyak niku napa? Menghirup air ke dalam hidung. Mboten ngeten lho nggih. Mboten ngeten niki mboten istinsyak namin. Disedot ten tengah-tengah irung atau igrone niki mantun niku dilepas. Nah, secara medis kesehatan yang menemukan dokter saking Makkah itu mengatakan tidak akan pernah dijumpai orang yang biasa istinsyak itu batuk pilek niku mboten pernah. Imam-imam besar, imam-imam Makkatul Mukarramah itu kalau istinsyak biasanya pun pakai air hangat. Kenapa demikian? Untuk menguatkan bulu-bulu hidung sehingga bulu-bulu hidung itu mampu menangkal napa niku debu-debu yang ada. Virus corona ya. Alhamdulillah pun mboten wonten. Ya aman. Terus ngoten niku Pak Bu. Sempurna wudunipun mboten diumyuk-umyuk jawine niku mboten niku namine ngusap irung nggih. Tapi nek istinsyak inggih menika nglebetaken toya wonten grana mantun niku dipun semprotaken. Nah, niku caranipun ngoten niku. Kersane kita napa mboten watuk pilek. Terus salajengipun
fis sabarati inggih menika nyampurnakaken wudu fis sabarati ing dalem cuaca dingin. Nek mboten adem, nek mboten asrep ngoten biasa lah gitu. Tenang. Sempurna sampai napa niku? Sela-selanipun jari-jari sampai rigid. Rigid. Lah mungkin nek pun adem, lah niki ujianipun. Pramila temen iki dipun jelasaken fa isbahul wudu'i fis sabarati inggih menika nyampurnaken wudu ing dalem cuaca dingin utawi cuacanipun asrep biasanipun nek asrep cepet-cepetan. Lah niki pramila bapak-bapak ibu-ibu ingkang dipun-hormati Allah tujuanipun napa ta menika? Tujuanipun inggih menika sok sintenipun kemawon ingkang saged nyampurnaken wudu mongko tiyang kala wau nuripun ing dalam anggota tubuh menika tansaya munawwaron inggih menika mencorong. Kapan niku mencorongipun fil mahsyari ing dalam padang mahsyar. Panten napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niteni umatipun menika inggih menika lantaran wudunipun, bekas-bekas wudunya ketika selama di dunia. Kan umatipun Kanjeng Nabi paling kathah tinimbang umat-umatipun nabi-nabi lintunipun. Cara mengetahui pripun? Nggih niku bekas-bekas wudu wonten ing alam donya niku. Nek wudune kurang cicip nggih mboten tek padang. Nggih sumami mencorong nggih rada burek lah. Sumami medhop nggih 5 watt. Napa ngoten nggih duka mboten ngertos. Niku gambarane ngoten mawon. Nggih. Lah niku bapak-bapak ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah, maksudipun sempurna niku napa bi ayyatiya bisunanihi. Kelawan gambaran yen to nekani melakukan dengan sunnahnya. Sunnah-sunnahipun wudu niku kathah lho Pak. Jenengan niku 3 menit lah kalau mboten nek menawi pengin sempurna nggih. Dereng doa membasuh tangan, dereng doa nyela-nyelani jari-jari niki, dereng doa ketika berkumur, dereng doa ketika istinsyak, wonten donganipun napa niku mengusap wajah. Sedaya ada doanya di antara wudu-wudu yang napa niku yang diajarkan Rasulullah niku wonten. Terkadang kita niku mboten telaten. Alah kok telaten, masalah nggih mboten hafal. Hafal mboten, Pak? Niku lho masalah. Itu sebetulnya pun untuk menghapus dosa-dosa yang ada. Kok saged ngoten? Nah, secara ilmu hikmahipun, ilmu tazkiyatun nafasipun, kenapa wudu itu bisa menggugurkan dosa-dosa? Sekian jam, sekian menit tiap hari mata kita melakukan dosa, melihat sesuatu yang tidak seharusnya dilihat. Mulut ketika bicara tidak seharusnya mengatakan sesuatu yang tidak diridhoi Allah. Misalnya ngoten nggih. Lah tangan juga begitu, kaki juga begitu, melangkahkan kaki ke tempat-tempat yang mungkin itu kurang bermanfaat. Nek panjenengan kula yakin nek badhe melampah tempat-tempat maksiat mboten mungkin. Tapi terkadang kita menika nglampahaken suku kalih menika terkadang ke tempat yang mungkin tidak bermanfaat. Bisa jadi seperti itu. Itu apakah dosa-dosa bagi orang yang berilmu? Yang ingkang berilmu niku termasuk dosa-dosane mboten kok dosa itu sebuah perkara yang sangat menakutkan mboten, tapi kedua kaki kita melangkah ke tempat yang tidak bermanfaat. Sehingga ketika tidak bermanfaat itu berarti membuang-buang waktu. Ketika membuang waktu berarti kita tuh boros. Boros itu adalah temannya setan. Nek direntet-rentet tebih kathah. Ternyata gitu dosa. Lah ngoten niku. Wah iki gak menak nek ngaji niki marang ngerti ya niki. Napa ngoten? Nggih mboten. Nggih. Tidak seperti itu. Salajengipun bapak-bapak ibu-ibu ingkang salajengipun wanaklul aqdami inggih menika mindah delamaan. Mindah delamaan niku maksudipun napa? Menjalankan kaki. Ilal jamaati tumuju maring salat jamaah. Lah niki. Dados panjenengan mangertosi ai ila sholati ma'al jamaati inggih menika ila sholati maring salat ma'al jamaati sartane berjamaah. Masya Allah, ternyata panjenengan Pak Bu semua keluarga kita usahakan, diarahkan, disarankan untuk terbiasa berjamaah karena dengan berjalannya kaki kita mulai dari depan pintu ke masjidnya Allah, ke rumahnya Allah, satu telapak kaki itu akan mengangkat derajat manusia. Dalam hadis Rasulullah
Sahih Bukhari dijelaskan satu langkah ketika orang itu mau menuju masjidnya Allah, satu kaki ini akan mengangkat derajat orang tersebut dan satu kaki lainnya melebur dosa-dosa, melebur kesalahan-kesalahan yang dia lakukan. Masya Allah, ternyata betul wa naqlul adami ila jamaati, mindah delamaan maring jamaah utawi nglampahi salat berjamaah itu bisa melebur dosa. Berarti panjenengan nggih Masya Allah nek bendinten berjamaah ten masjid, wah tidak menuntut kemungkinan atau bahkan kemungkinan besar dosa-dosa yang kita lakukan sedikit demi sedikit akan hilang, dihapus oleh Gusti Allah. Sekeco nggih jane nggih. Kadang nggih wow, kadang abote niku, abote krana nafsu nggih saged, krana napa niku males nggih saged, krana imane menungso menika yazitu wa yangkus, terkadang minggah, terkadang turun. Napa mulih nek Jawa dawres ngoten niku. Kadang nggih 3 sekawan. Kadang ngoten nggih. Masyaallah. Napa mulih masjid kula niku tebih nek masjid niku kula tebih. Diusahakan. Nggih, wang salajengipun wang tidharus sholati, lan ngenteni salat ba'da sholati lan ing dalem sakwisipun salat. Li sholiyaha drapun nglakoni salat sapa wong fil masjid ing dalem masjid wa misluhu lan sepadane ing tidharu ala kulli khairin, inggih menika ngrantos atau melakukan kebaikan-kebaikan yang lain. Atosipun napa? Di antara salat nuwun sewu kula paringi contoh. Di antara ketika sampun adzan Allahu Akbar kita rawuh salat, kita masih menunggu salat wajib setelah salat sunnah. Di antara waktu antara salat sunnah dan salat wajib inilah, waktu di antara waktu inilah, ini ketika kita melakukan kebaikan-kebaikan, entah duka niku zikir, duka niku berdoa, duka niku tilawatul Quran, itu akan menghancurkan segala kesalahan-kesalahan yang kita perbuat. Sama ketika kita menunggu sholat yang lain, nggih menika as-sholatu ba'da sholat, antara tempo sholat yang satu dengan sholat yang lain kita menunggu. Nggih nuwun sewu kados ngeten iki, kita dari maghrib nglampahi sholat menunggu waktu sholat isya, sehingga waktu di antara waktu sholat maghrib dan isya inilah waktu yang terbaik, ketika memang betul-betul digunakan dengan kebaikan, duka, zikir, taklim utawi kajian ngeten iki termasuk zikrullah, zikir emut dumateng ngarsa dalem Allah. Inilah yang akan menghancurkan segala kesalahan-kesalahan yang kita perbuat, yang mungkin mbok menawi kemawon kita menika boten sadar nek nglampahi kesalahan. Sinten ngertos ya naminipun menungso sok kala niku mboten kelingan utawi mboten sengaja kita niku nglampahi kesalahan. Banyak hal mungkin kita mboten nglampahi kesalahan dumateng Allah. Tatkala mbok menawi kemawon terkadang kita niku nglampahi dosa utawi kesalahan dumateng manungsa. Mungkin lagi ketika kita menika mboten nglampahi dosa kalih Allah, mboten nglampahi dosa kalih manungsa, tapi kita berdosa dengan makhluknya Allah. Bumi contonipun nuwun sewu nggih. Kita membuang sampah nuwun sewu. Ngeten iki nggih. Kula contohaken. Ngeten iki. Plastik ini ketika kita buang dengan sembarangan, kita tetap melakukan dosa terhadap alam, bahwa plastik ini tidak bisa diternya oleh tanah ratusan tahun. Bahkan jenengan buktiaken mboten saya, plastik Indonesia itu tidak dikemas, tidak dibuat dengan expired, ada jangka waktunya hancur mboten wonten. Makanya jangan heran bumi yang kita tempati di Indonesia itu bercampur dengan sampah-sampah yang mboten saged dipun cerna kalih tanah. Lah itu apakah berdosa bagi? Ya iya, berdosa dengan alam. Kok saged ngoten? Coba suatu saat nanti ketika kita membuang sampah yang bukan pada tempatnya, nuwun sewu nggih. Ketika tempat itu suatu saat akan dibangun sebuah rumah, dan rumah itu ketika itu digali, dan orang yang menggali itu mendapati sampah plastik yang kita buat zaman dulu ketika kita masih hidup. Apa yang dikatakan orang yang menggali tanah ini? Jangan kebacut tenan biyen wong sapa. Lah kan ngoten to nggih. Berarti kita otomatis berdosa dengan alam sekaligus kita dicaci maki oleh orang ngoten. Nah, apa itu dosa gitu dosa? Lah ngoten niku lho. Pramila walaupun ini sifatipun remeh, mari monggo biasakan. Pramila at-tathhiru satrul iman.
suci itu sebagian daripada iman. Kalau pepatah bijak ngendikaaken an-nadzafatu minal iman. Dados an-nadzafatu niku sanes hadis lho nggih. Tapi apa? Mutiara bijak. Kata pepatah. Nek hadisipun at-tadhiru syatrul iman. Suci menika sebagian saking iman. Nah, ngoten. Makanya Islam itu terkenal dengan bersih pun terus napa niku rapinipun itu Islam. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, dari materi yang kita bahas ini mengajarkan didik dumateng kita sedaya supados kita menika secara ati itu bisa menata hati. Apa yang kita lakukan itu sampun leres napa dereng? Bisa meresahkan masyarakat napa mboten? Orang lain merasa terhina napa mboten? Atau tersakiti mboten dengan apa yang kita lakukan. Makanya dalam pepatah mahfudzah dipun jelasaken fakir qabla an ta'zima. Berfikirlah dahulu sebelum berbuat. Ngoten nggih. Dados tiyang niku nek pun saged mikir rumiyin insyaallah slamet. Mboten ceplas-ceplos, mboten napa anggen jeplak nggih basane pengen kula ngoten niku. Itu berbahaya. Lah niki salah satunggal ngoten niki. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi materi ing dalu menika saged ngimutaken dumateng kita supados kita niku langkung ngatos-ngatos lebih berhati-hati dalam menyikapi hidup di dunia ini. Ada kalanya sesuatu yang kita anggap benar terkadang tidak benar menurut Allah, dan juga terkadang juga tidak benar menurut manusia. Pramila saestu-estu betul-betul kita sedaya menika menggali keilmuan, di mana keilmuan itu sangat bermanfaat dalam kehidupan kita. Ingat, dengan ilmulah orang itu akan selamat, dan dengan ilmu itulah kita itu akan diselamatkan, dan dengan ilmu itulah kita mampu atau bisa membantu keselamatan saudara kita dari kesesatan mungkin, atau dari kegelapan mungkin mau. Pramila Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, karena dosa kita banyak kathah, pramila monggo kita temen itu memakmurkan masjid ini. Anak-anak kita, cucu kita nggih. Sampun wonten sing gadhah putu nggih. Dipun ajak ke masjid, meramaikan masjid, salat berjamaah nggih. Biar kiamat ini mboten celak wonten. Dan dajjal kersane mboten segera keluar. Nggih, ngoten niku lho. Dados nggih untuk menyelamatkan diri kita dan keluarga kita. Paling mboten salat maghrib niku bek ngoten. Ngantos wingking menika. Isya nggih ngoten. Subuh nggih. Nggih mboten mungkin. Subuh paling mboten kados salat Jumat ngoten niku lho. Wes luar biasa niku. Mengkaten bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kelantan sampun isya nggih? Sampun nggih? Sampun? Pas nih. Alhamdulillah sampun isya, mugi-mugi menapa ingkang kita pelajari ing dalu menika saged dipun ridhoni kalih Allah Subhanahu wa taala lan dados sababipun manfaatipun kita sedaya, sehingga ing dalam amaliyah ubudiyah dumateng Allah Subhanahu wa taala, amaliyah ubudiyah dumateng manungsa tansah dipun gampelaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Mekaten ingkang saking kula menawi wonten klenta-klenten atur nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.